Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Abdul Ghafur ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng Al Habib Ja'far ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ridwan ugi dumateng Bapak Kyai Haji Fathuri ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai malih Bapak Kyai Muhtamil, Bapak Kyai Jabidi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula ta'zimi. Wabila khos dumateng Bapak Kyai Arwani, Bapak Kyai Irham, Al Ustadz Sehul ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati. Wabila khos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Maskuri selaku Imam Mushola Baitus Salam ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng panjenenganipun sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah kerajaan kajenengan ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira ta'zim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa-desa kajenengan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Tolhani selaku kepala desa kajenengan ingkang kagungan sifat kebijaksanaan luar biasa. Harusnya beliau pidato sambutan tapi karena wekdalan memang acaranipun ingkang padat luar biasa, beliau ikhlas rawuh wonten pengawasan tapi mboten pidato sambutan. Tepuk tangan dulu dong kangge kebijakan Pak Kepala Desa ingkang begitu luar biasa. Mudah-mudahan Bapak Tolhani sasarengan Ketua PKK wonten ing desa kajenengan beserta perangkatnya, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT tansah dipun paringi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Al Ustadz Maskuri, Bapak Dr. Nurkholis, Dr. Andes Nurkholis, Bapak Rohidin, Bapak Sodik Kodam, Bapak Fikri Haikal Rizaldi dan sedaya keluarga besar panitia Mushola Baitus Salam. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia kita yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang-rencang panitia Jamiah Mushola Baitus Salam ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabila akhos dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama ranting kajenengan, wabila akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang tansah kula hormati, rencang-rencang Denwatser ingkang kawula banggaken, Jamiah Maulid Simtuduror ingkang kula hormati, Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing kerajaan kajenengan ingkang kawula banggaken, para agnia dermawan donatur boten supe dumateng keluarga besar saking Jamaah Mihrab Kolbi saking Jakarta ugi wonten kerajaan pimpinanipun Ibu
Lucy ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula muliaken, mugi-mugi kula panjang sedaya saged kapurih dados dzuyufur rahman al mubarakun, dados tamu agunge Gusti Allah, saged ziarah Mekah Madinah, dados Bapak Haji Ibu Hajjah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih sibuk berdiri ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggang geliasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma. Santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbak kakung mbak putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randa enggal uli ganti, sing tua-tua moga-moga cepet entuk rezeki, enggal lunga kaji. Allahumma. Para bapak haji pu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Onten salah satunggaling pangandikan pilih as-sawab qadru ta'ab. Gedene ganjaran tergantung dari tingkat kesulitan antuk ibadah. Panjenengan tumplek-plek wonten halaman musala Baitus Salam adalah dalam rangka memperingati Maulidur Rasul, panas-panasan dilakoni, duduk praktis pokok nglemprak sikliatis ya dilakoni, ora keduman senek pun ya ikhlas teng sakjroning ati. Betul? Sebelah kiri sing tesi sibuk mawon. Halo. Halo. Yang merasa dugine telat jangan berdiri. Monggo, manut kali panitia. Soalnya panitia sudah menyiapkan pengajian hari ini, nunggu ngundang kula nimbali kula mawon sampai 2 tahun setengah. Kawit tanggane meteng babaran nanti meteng maning saiki. Ayo, kula suwun tertib derek panitia. Dados tolong yang kiranya rawuh dugi temriki telat, kirane jangan berdiri wonten depan. Kula ngertos niki panas, tapi wingking niki rawuh pun gasih kawit tahu Ibu. Ngaten niku nggih. Dados jenengan niku kepingin meriksani merongose mumpuni. Masya Allah. Dumugi wingking mriko. Assalamualaikum. Persis gone ngaji lagi piknik tamasya niki. Ora keduman senek, ikhlas nggih. Ikhlas nggih. Saestu. Niki mergo panas-panasan. Kula niki wonge ora tegaan Ibu. Berarti ngajine ora usah suwe-suwe. Lah kan jenengan panasan aku ora tega. Ora apa-apa. Ya wis ngajine pan sing sedelat apa sing suwe? Yen jenengan ngatur melu mbayari apa ora? Melurunan. Ya Allah, dados ki judule nyong kiai urunan. Ya moga-moga sing gawa manfaat barokah Allahumma. Ngajine pan sing sedelat napa sing suwe? Sebentar apa lama? Sing sekedap napa dangu? Ukurane dangu nang dusun kerajaan pirang jam? Ya dume mbayari sing manusiawi. Kula munggah jam 11 kurang seprapat, berarti mengko pragat mudhun jam pinten? Jam 2. Jam 2 sore. Berarti salat asare salat duhur 2:30. Ya Allah. Leres Pak Ustad. Wong kerajaan anggar salat duhur 2:30. Masya Allah. Onten teng mriki kiai ceramah sampai 3:30. Onten. Kiai siapa? Siapa? Nyong. Mumpuni. Ceramah 3:30. Iku ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Gusti Allah ndawaken ul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata rahmat lan karunianipun Gusti Allah menawi dibandingaken karo banda sing kula jenengan kumpul-kumpulaken tentu lebih gede rahmate Gusti. Rahmate Gusti.
Nikilah ayat Quran ingkang melatar belakangi jamaah musala Baitus Salam ngontenaken pengajian Maulid Rasul semeriah ini. Sepisan manik tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Kita peringatan Maulidur Rasul gak pandang dina, gak pandang waktu. Nyatane saiki hajatan maca al berjanji, sunatan maca al berjanji, ningkahna anak wadon maca al berjanji, sampai kenduri puputan tasyakuran rumah juga maca al bar. Saking cintane karo Kanjeng. Semanten ugi Kanjeng Nabi cinta kali ummate. Gak pandang sugih melarat, gak pandang warna kulit. Karena terkadang cintanya kita manusia seringe mandang warna kulit plus mandang warna duit. Padahal Kanjeng Nabi cinta karo umatnya gak pandang warna kulit. Sampai tanggene kitab Jami'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Kanjeng Nabi ndawaken ittahidu as-saudan, hormatilah wong ireng. Jenengan guyune ngece nemen karo wong ireng. Tumen sampean nganggo skincare apa? Tumen jenengan kulitnya pada glowing apa? Nyong deleng wong wadon kene kerajaan ayu-ayu kabeh mlesnong-mlesnong. Giliran deleng bapak-bapake ku bungut-bungut ireng kabeh. Siring ireng aja kecilik ngati, Pak. Wong ireng iku akeh keunggulane, sepisan keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua, anti gores. Ora gampang lecet. Dan yang ketiga, wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Nangis lampu ya ireng. Lebar kudanan tetep ireng. Lah pamane kok kaiki dipenjenengan Bu ya Allah. Gangge salahe tekane telat. Sing kasih ke kebagian gon, betul? Betul. Panas-panasan ikhlas. Raket tuman senek ikhlas. Imatan bidawami mulkillahi. Salawat sareng. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami iwak sepat wong yen gendeng wong gendeng ora wajib salat tuku beras karunge coklat yen ngaku waras ora mungkin ninggal salat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillahi. Duku kerajaan, duku berkah. Ora diamini. Terlambat. Ulang-ulang. Duku kerajaan, engko disit sabar. Duku kerajaan, duku berkah. Panitia pada soleh ahli ibadah, nginum jamu
nginum jamu dicampur cengkeh, panitia pada lemu gelange. Tanggane gelange akeh, kalunge dawane tekan wudel. Jenengan tangga gue dadi sing pikirane husnudon. Oh, gelange akeh gue celengan. Celengan. Memper anake telu si cilik-cilik. Barepe kuliah karo mondok. Nomor lorone MTS nang pesantren. Nomor telune MI malah wingi nembe disunati. Ya memper gelange akeh sewektu-wektu ana butuh dadak bisa didol dingin. Oh, gelange akeh celengan. Salu ala Nabi Muhammad. Niki karena grup rebananya semangat. Grup rebana dari mana ini? Dari Tegal. Subhanallah. Niki karena semangat saya sawer dulu Mas. Rasanya tambah semangat. Nggih, sami-sami. Pinter nggone ngomong. Ora usah repot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Anu niki santri nggih? Alhamdulillah santri tapi mandan tua setitik. Santri niku belajar mendawamkan sholawat. Nek biduan ya memang vokal juga, tapi kan nek biduan bajune serono kurang bahan. Kadang-kadang tampil mawon maaf Bu, nganggo duwe klambi, de Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolna. De wudel disoki celobong udara. Wis nganggone rok mini, maaf. Blekan buring nyempet silit buri, blekan ngarep nyempet silit ngarep. Lah wis kaya ki nggone numpak motor metatak. Kan dadi SMS maaf, siliten meletek separo. Cara berpakaiane kalah karo buah nang pasar. Seniki buah nang pasar kan malah pada kelambenan. Betul? Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal kelambenan, buah blimbing kelambenan. Aku mancing aring gone kajenengan mlebu desa dukuh kerajaan. Aku wuru anak cecek pada jaketan. Karena kerajaan duku santri, ngerti syariat, ngerti aturan. Senang melu fatayatan muslimatan, dadi ngerti aturan. Alhamdulillah. Mulane dina niki diajak ngaji, diajak ngaos. Karo kiai ora basa. Ulangi. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati ati siji badhe ngaji. Sing tua rasa basa karo sing nom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh. Karena Kanjeng Nabi begitu cinta karo menungsa karo umate, maka kula panjenengan sedaya kudu melu Kanjeng Nabi. Di antaranya Kanjeng Nabi ndhawuhaken dadi menungsa iku sing mastatatum. Saya ulang, mastatatum sing bisa ngukur awake dewek ya kita dewek iki. Sebab man arafa nafsi arafa rabbi. Nek wong bisa maca karo kemampuane dewek, berarti bisa maca karo kekarepane Gusti Ilahi Rabbi. Mulane ternyata Kanjeng Nabi sangat mencintai umate, gak pandang warna kulit, gak pandang niku wong sugih apa wong melarat, sing iman karo Gusti Allah ditresnani karo Kanjeng. Mula Kanjeng Nabi adalah pilarnya anti rasis, gak pernah mandang warna kulit, sampai kita wong-wong lemah dibelani karo Kanjeng Nabi. Nanggone kitab I'anatut Thalibin juz 2, Kanjeng Nabi ngendikaaken pilih ternyata afdolul mukasabi az-zura'atu, sautama-utamane pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Petani. Padahal Kanjeng Nabi adalah seorang pedagang. Rikolo alit dados pengembala kambing derek embah, rikolo remajan derek paman dados saudagar pedagang. Tapi ternyata Kanjeng Nabi gone dados pedagang diniati dalam rangka mendistribusikan hasil pertanian.
Maka justru Kanjeng Nabi belani kulon jenengan afdolul mukasabi utama-utamane penggawean. Pertama, az-zura'atu menjadi seorang petani. Yang kedua, seorang kuli, buruh, ahli profesi utawi tukang. Yang ketiga, seorang pedagang. Yang keempat, justru pekerjaan sing paling akhir adalah pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara niku justru nomor sekawan ngendikane Kanjeng Nabi. Petani nomor siji, berarti presiden nomor papat. Petani nomor siji, gubernur nomor papat. Petani nomor siji, camat nomor, petani nomor, lurah nomor, petani nomor. Bangga apa bangga? Mantep apa mantep? Keren apa keren? Tapi sekeren-kerennya menjadi petani, nyatanya anak-anak generasi penerus bangsa langka sing cita-citane dadi Kenapa dan mengapa anak-anak kita generasi penerus bangsa teng Indonesia boten nonton ingkang cita-citane kepingin dados petani? Dalam pinter jawab panas. Betul, anak kita lahir di zaman IT, anak kita lahir di perkembangan teknologi ingkang canggih. Nyatane anak kita nggak mau pakai otot, tapi maunya pakai otak. Kepingin lungguh nang kursi, orang mawi metu keringete, tapi kata hasilnya nggak masalah. Iki zamane wis ganti bu, duren roti, bien ya bien, saiki ya saiki. Yang kedua, anak kita nggak mau jadi petani karena nyatane jadi petani kuwi rekasa. Harus punya skill mengolah tanah. Ngurmat tandurane orang mudah. Golek pupuk terkadang susah. Malah kadang-kadang bareng panen malah didol payune. Maka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengatakan, titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Mangan. Orang mangan ya lemes bu. Sedongif itu kita dadi menungsa. Presiden gak ada lemes. Banser orang mangan ra bisa ngadeg ngeyeyer. Mumpuni orang mangan ra bisa ceramah karo morot-morot kiki. Padahal kita orang Indonesia punya semboyan, kalau belum makan nasi namanya belum madang. Nek madang wis mesti mangan sega, tapi nek mangan durung mesti mangan sega. Orang Indonesia punya semboyan durung mangan sega, arane durung madang. Presiden makanya nasi asale saka sekul asale saka beras niku saka pari, sing nandur pari sapa? Mulane nganti presiden pun disodakui karo petani, tepuk tangan dingin kok. Iki sing dibelani nang Kanjeng Nabi. Kenapa petani ada di posisi pekerjaan paling utama? Karena sak nandure petani dadekna soda kok nandur pari digrumut wereng. Berarti petani ini sodako karo wereng. Nandur bolet dipangan tikus, berarti petani sodako karo. Nandur pelem dipangan codot, berarti petani sodako karo. Nanti codot berarti sodakoi. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Maka ternyata di negara-negara maju antara daging dan sayur mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Jepang sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng kene Jepang negara maju sayur karo daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Kulo diundang ceramah nganti tekan Taiwan. Ceramah nang Taiwan nganggo bahasa apa? Xie. Ni hao ma hao ni. Wah ini nemen.
Kalau diundang teng Taiwan negara maju Pak. Disuguhkan tenggene restoran halal. Tetap antara sayur dan daging, mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Maka kemarin di Washington DC Amerika Serikat, petani di sana demo karo pemerintah. Apa demo nih? November's not a country. Ini bahasa Cilacap asli. Kayaknya ya langka. November's kalau nggak ada petani, not a country, tidak mungkin terbentuknya ada satu negara. Mulane ikilah dibelane karo Kanjeng Nabi karena sak nandure petani dadekna soda. Yang kedua, sak nandure petani iku nambahi iman takwa karo Gusti. Nambahi iman takwa panandur beslametan dingin. Nambah iman takwa berarti nggone senandur-nandure kelingan karo Gusti Allah. Memang sing nandur kita tapi sing nguripi Gusti. Senandur-nandure petani kuwi ndadekna nambah iman takwa. Lebar nandur mengkreng gari kipasan caping. Petani mikir iya ya. Sing nandur aku. Sing rumati nyong. Sing nyirami lombok nyong. Lagi wingi lombok warnanya ijo kok saiki malik abang. Kisi ngecat siapa ya Allah. Nek dudu panjenengan, ya ora mungkin kalau bisa ngecat lombok. Wingi ki lombok rasanya sepet saiki malik dadi pedes. Kisi ngesukna rasa siapa ya Allah. Nek dudu jenengan, ora mungkin du Gusti. Sak nandur-nandure petani nambahi iman takwa karo Gusti. Karena petani nandur pemikir atafakkaru sa'atan khairum min alfi raqatin. Wong gelem mumet mikir sesaat lebih becik ketimbang salat sunnah 1000 rakaat. Senandur-nandure petani nambah iman takwa. Iya ya, nyong ke bisa nandur, nyong bisa ngrumati, bisa gawe pupuk, tapi tetep kula niki makhluk kok walaupun lebih sempurna ketimbang makhluk sing liyane, jebule kok niki makhluk lemah, makhluk dhaif ya Allah. Tapi anak sing lebih doif maning, arane kewan tengu. Teng. Pirsa ngerti tengu mboten? Ngertos tengu? Tengu ki sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Ora usah takon tengu ponakane sapa, ndak takon ponakan. Tengu kewan samana cilike, Cilacap ngerti tengu, tekan Tegal kene ngerti tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune manak. Nek tengune manak berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, anak tengu wadon, mungkin anak tengu gelem selingkuh, Pak. Petani mikir maning iya ya. Tengu kan uripe nang kelek. Lah ku ambekan. Nek tengune ambekan berarti kan tengune urip. Nek tengune urip berarti kan tengune diparingi rejeki. Nek tengu ndek rejeki berarti tengune mangan. Nek mangan berarti ora keliwatan uli rejeki. Ya Allah, nganti kewan urip nang kelek beurek ora keliwatan uli rejeki. Padahal urip nang kelek. Bediwe rezeki lah pamaning nyong. Bentuknya paling sempurna ketimbang makhluk lain. Kok ora gelem maca sholawat. Kok ora gelem nglakoni sholat. Kok ora gelem sholat jamaah. Kok pada ketinggalan zikir. Berarti kalah karo kewan tengu. Mulane dina niki diajak ngaos, diajak ngaji dalam rangka betul-betul kita ngalah barokah. Kita golek syafaate Kanjeng Nabi ben dadi wong ora sing sombong. Halo. Ngaji niku ben ora Bener sombong. Kadang-kadang zaman seni kakek wong sombong. Tumis bisa sholat, dikira masuk surga merga sholate. Tumis bisa maca Quran, dikira mlebu surga merga maca Qurane. Bisa nglakoni puasa, dikira manjing surga merga puasane. Padahal kita bisa sholat, bisa maca Al-Quran, bisa baca zikir, bisa maca. Lanjut, sugeng tindang nggih, Bib, matur nuwun sangat. Panjenenganipun Al Habib Ja'far
kersa hadir wonten pengaosan dinten menika alhamdulillah sampun mimpin mahalul qiyam, sampun mimpin doa pengaosan dinten menika. Mugi-mugi kanthi rawuhipun Al Habib Ja'far menika saged andadosaken wasilah lantaran pengaosan dinten menika tambah manfaat, tambah maslahah, tambah barokah. Amin Allahumma. Ditongake para habaib kita, para masyayikh guru kita tansah kapan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Halo. Assalamualaikum. Lanjut mboten? Terus sampai jam pinten? Jam loro. Jam 2 sore. Ibune kuat. Ngaji sampai jam loro sore kuat. Bapaknya sanggup. Oh, bapaknya sanggup, ibunya kuat nyora melu-melu. Napsi-napsi. Dewek-dewek. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Kita niki bisa nglakoni sholat, nglakoni puasa, bisa bayar zakat. Karena lantaran dipun paringi syafaat oleh Kanjeng. Nek dudu mergo Kanjeng Nabi ora ngerti sholat. Nek dudu mergo Kanjeng Nabi ora ngerti poso. Nek dudu mergo Kanjeng Nabi ya ora ngerti carane zikir. Betul Bu? Mulane diperingati Maulidur Rasul enggak pandang bulan Rabiul Awal kemawon. Karena tiap dinten golek syafaate Kanjeng Nabi. Pramila hari ini sing wis padang lakoni salat, puasane rek ketinggalan maca Qur'ane wis melanter, dinten saged seman Qur'an, moga-moga saged istiqomah. Tapi kenapa mawon kita tesi berusaha nitipaken putrane teng pondok. Dan kula mangkene iki mireng saking keluarga besar jamaah mushola Baitus Salam, rata-rata santri, alhamdulillah anak-anak teng kene kerajaan rata-rata teng pondok pesantren kabeh. Tepuk tangan dulu dong. Dalang santri peke rasa adem, rasa adem. Sebabnya napa? Walaupun kita wis salat, wis puasa, saged istiqomah. Malaikat Jibril ndugeni Kanjeng Nabi. Kanthi ngendikan malaikat Jibril, "Ya Muhammad, ngono urip nang dunyane Gusti Allah sak senengmu, sekarepmu, seboyehmu. Tapi seenak-enake urip nang alam dunya kelingan enggal lawase bakal mati." Ngono, arep cinta karo dunya ki sak senengmu silakan. Cinta karo bojomu ora ana sing larang. Arep cinta karo anakmu silakan, arep cinta karo banda ngono. Nanging sak cinta-cintane sampean karo dunya iki mesti enggal lawase bakalan pisah. Bakale pisah. Cinta karo anak contone. Sewektu-wektu cintane wong tua karo anak arep pisah. Anak bisa mondok suwe, anak payu rabi mesti pisah. Atau tiang sepuh ingkang kapundhut teng ngarsane Gusti Allah berarti dunya niki wis pisah, betul? Betul. Mulane wong tua dina-dina nyambut gawe, sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegeratus keringet banting tulang setengah mati, salat 5 waktu ora ketinggalan ya dilakoni, tapi ternyata wong tua paham, wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji, betul? Laras? Sit, nonton ngelap keringat. Sing pada kepanasan, deleweran keringete nganti blobor celake. Mudah-mudahan dadi blobor kabeh dosane. Amin Allahumma. Panase srengenge ditanggung bareng-bareng. Panase ati salai dewek-dewek. Pamane menungsa diparingi panas tiba-tiba njaluk mendung ora apa-apa. Cuma kadang menungsa ki aneh. Innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa ki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas dersula, diparingi udan dersula. Kalian diparingi udan karo panas, kuning aran udan ketek. Sembarangan banget menungsa. Panas benter Jawa kabeh nikmati Gusti. Tiba-tiba panas kok mangke mendung, ya ora masalah nggih Bu nggih. Sebab mendung belum tentu hujan. Yang PDKT belum tentu jadian. Yang pacaran belum tentu kepelaminan. Yang jomblo belum tentu kesepian. Promosi. Ini bukan promosi tapi informasi.
promosi karo informasi memang bandan beda tipis. Ini maaf ya. Saya 28 tahun belum nikah. Itu bukannya nggak laku ya, sorry hello. Bisa nek lo 28 tahun tereng nikah karena memang belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Nikah kue gampang, nikah niku kecil, sing susah kue ngerawate. Karena banyak orang siap menikah tapi belum siap berumah tangga. Wingi teng Bojonegoro Jawa Timur, 526 suami berangkat ke pengadilan agama untuk menalak istrinya secara berjamaah. Orang percaya? Searching nang Google. Monggo pun di HP mbok. Di HP janggo selfie antok. Di HP pada TikTok antok nini nganggo legging. Lagi perawan nganggo legging berapa tut. Nini nganggo legging. Dolanan TikTok narap HP kerenggut. Duwe HP jamu nggo selfie antok, cari berita ben manfaat. 526 laki-laki tadinya cuma 374. Sekarang naik teng Bojonegoro 526 suami menalak istrinya secara berjamaah hanya gara-gara mangkel, enak nganti jelek. Dina dibanding-banding karo bojone tanggan. Mulane nun sewu, sing jenenge wong lanang kuwi tanggung jawabe gede, Bu. Jenengan lungguh kowe, wong lanang ngadeg delengen. Perjuangannya luar biasa loh panitia. Betul Pak panitia? Karena memang sudah dingendikaken kali Kanjeng Nabi wong lanang metu sekang omah rijalun kamilun. Berwibawa, ganteng, tegas, penuh rasa tanggung jawab. Ganteng. Dadi tukang deres ganteng. Dadi tukang macul berwibawa walaupun tukang macul. Sebab napa dados wong lanang petani, pedagang, kuli bangunan, tukang rongsok ibaratnya itu bukan pekerjaan nista. Kula ulang. Seorang kepala rumah tangga dadi pedagang, petani, kuli bangunan, tukang rongsok ibaratnya itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, nembe diarani nista. Bersyukur bojone jenengan walaupun nang Jakarta dadi bakul roti bakar. Dadi bakul warteg, bakul sega goreng, bakul buah, bakul sayur. Senang kene dina-dina dadi tukang macul, ora usah cilik ngati jenengan. Ora usah minder, ora usah insecure. Karena memang tanggene Arbaun Nawawi niku dijelasaken i'mali dunyaka ka'annaka ta'ishu abadan wa amali akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Nyambut gawe lan jenengan kaya dene arep urip selawase, tapi ngibadah sampean kaya dene arep mati ngesuk. Niku dawuh Kanjeng Nabi, mulane wong lanang metu saka omah rijalun kamilun, berwibawa, ganteng, tegas, penuh rasa tanggung jawab. Aja melehoy kaya bandeng presto. Wong lanang isine plompong, kedadar, lembuarak, lemburu, kayak petelesan kotor. Wong lanang kepala rumah tangga, isine mau ngarep BLT karo PKH. Semangat Bang Nabi juga ngasih semangat sama kita. Ikhris alama yang fauka wasta'in billah wala ta'jiz kata Nabi. Semangat gayu barang sing manfaat wasta'in billah nek ana masalah njaluk pitulungane karo Gusti. Wala ta'jiz, aja males, aja beler, aja keset, aja sungkanan. Rijalun kamilun. Ganteng. Tapi kalau suami pulang pekerjaan, Bu, suami pulang dari kantor Kuala Lumpur. Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur. Sampai rumah ketemu anak istri, kata Nabi, katiflin. Saya ulang, halo. Suami pulang dari pekerjaan, tekan ngomah, ketemu anak karo bojo,
Katiflin kata Nabi. Seperti anak kecil yang bermanja dengan ibunya. Sing lemah lembut. Ajak walik. Nang jabak karo bakul kopi. Hahaha. Tapi yang gerang ngomong galak sama istri sendiri. Anak wong nangkene kayak gue. Oke. Anak. Mangkat wong mangkat. Ora. Piye kakung mriki insyaallah soleh-soleh kabeh nggih, Pak. Ahli ibadah kabeh nggih, Pak nggih. Ya Allah bapaknya langsung pucet wajah ibu ya Allah. Wong lanang iku tanggung jawab gede. Mulane rata-rata wong sinting iku lanang. Loh, aja tersinggung sing waras. Adik saya lagi tugas profesi tenggene rumah sakit umum. Sampai kemarin panti jompo, klinik, puskesmas, sampai terakhir niki teng rumah sakit jiwa. Terus ternyata antara wong gemblung lanang karo wong gemblung wadon. Dari 100% niku 80% adalah wong gemblung lanang dan 20%-nya wong gemblung wadon. Kenapa rata-rata wong gemblung iku lanang? Pahami kalimat kula dudu wong lanang rata-rata gemblung we ora. Rata-rata wong gemblung iku lanang. Kenapa tiang kakung gampang stres depresi? Karena tidak seekspresif kita wong wadon, Bu. Wong wadon iku nek ana masalah mesti digawe status. Antara anake sekolah gawe status, arisan gawe status, muslimatan gawe status. Ora uli arisan gawe status. Wong nembe mules be gawe status. Lagi mules nih guys. Wong wadon. Beda karo wong lanang. Wong lanang ana masalah, kurang duit, dimpet dewek. Langka duit arep cerita karo tanggane malah dipoyoki. Cerita karo si wadon malah diseneni. Mulane rata-rata wong gemblung lanang. Soalnya apa? Dimpet dewek. Mulane ana wong lanang kadang-kadang mau nyetat motor, ora ngerti nggone lunga pan mari ngendi. Mengarep udut nang pinggir dalan klepas. Usaha apa maning ya. Masang slot bae ya. Nauzubillahi min. Mulane wong lanang ikut dianugerahi oleh Allah secara psikis 86% mikirnya pakai logika. Inilah kenapa talak dipegang wong lanang. Karena wong lanang mikirnya nganggo logika 86%. Dadi nek jengkel niku meneng. Lah nek jengkel kakek omong kok nyekel talak bahaya. Mulane Allah menganugerahkan wong lanang 86% mikirnya pakai logika. Islam memberikan otoritas talak penuh dipegang nang wong lanang. Soalnya wong lanang jengkel rata-rata meneng. Dadi nek ana wong lanang jengkel kok cerewet kakek omong itu perlu dipertanyakan kelanangannya. Lanang temenana boro, lanang cerewet lah lemes. Tapi nek wong wadon 86% mikirnya pakai rasa, emosionalnya wong wadon ki tinggi. Lan yang jengkel kayak knalpot bocor. Padahal lagi bahas kasus anyar nganti mahar be diodek. Kowe wong wadon mulane ora nyekel talak karena dari 100% badan perempuan 10%-nya tulang, 10%-nya daging dan 80%-nya adalah amarah yang meluap-luap. Jadi kalau istrinya lagi marah, suaminya saja bingung membedakan mana istri sendiri dan mana harimau Sumatera. Mulane wong wadon ora nyekel talak. Sing nyekel talak wong lan. Jangankan wong wadon nyepeng talak, lagone orang nyekel talak, agi tukaran kalah debat ben njaluke cerai. Wong wadon nek debat mesti njaluke cerai nu kalah sih. Pegat beke nyung pegat nyung ki, Pak. Kowe ora nyekel talak. Angger kalah debat njaluke cerai pegat sekalian ki, pegat sekalian nggih. Sing lanang lagi jengkel. Wis muntap-muntap sing lanang nyekel piring. Wis syukur alhamdulillah piring ora dibanting. Sing wadon ora ditabok. Lah sing lanang wis nyekel piring lagi jengkel kok sing wadon nantang-nantang pateni be pateni nyong
kudune angger sing lanang jengkel kan didem-demi, Bu. Aja lah sing wadon muntap pateni bae sekalian nyong. Mulane wong wadon ora nyekel talak, sing nyekel talak iku wong lanang iki sebabe wong lanang rijalun kamilun metu saka omah kudu berwibawa, jaga marwah karo keluarga. Alhamdulillah gara-gara wong lanang liwat. Niki kula dadi kemutan ana titipan pesan dari panitia. Sekedap saya mohon waktu untuk hikmat rumin nggih Bu nggih. Ini ada titipan amanah dari ketua panitia Ustadz Maskuri, tulisan dan tanda tangan ditandatangani oleh Ustadz Maskuri langsung. Begini amanahnya. Mumpuni. Wede. Kayak surat cinta. Mesti singkat Ustadz Maskuri kayak ketara. Mumpuni. Ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni temen nggih? Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Jamaah Mushola Baitus Salam, warga masyarakat Duku Kerajaan Kajenengan. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut merewangi. Bahasa planet mana tuh? Bahasanya Ustadz Maskuri. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Hikmah. Leres nih, lah Masjid Al-Hikmah sebelah pundi? Prapatan ke lor kidul wetan apa kulon? Kidul sebelah ngendi? Nah, gelem ngacungi gue. Penyambut gawe setitik ngrewangi nyong. Nyong iki takon anu kidul sebelah pundi? Bone jape kira iki, Dok. Gone ngajis kayak karo tanggane dewek. Kidul sebelah ndi? Untung nyong ngerti bahasa isyarah. Ngono iki berarti nang kana. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Al-Hikmah, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue. Cuma kebablasan gone maca. Dados ngeten iki, sedurunge kotak infak jangan berjalan dulu ben kula sing mangke akan nyemplungaken kotak infak dulu. Jenengan diajak sedekah, Bu. Diajak nggih, kami bukan meminta. Kami mengajak. Nek ngajak berarti nyong juga mengko melu aweh tenang mawon. Cuma jenengan gone diajak sedekah niki mangke mas tatoktum, ngukur kemampuan. Kirane kemampuane wong sugih, nggone maringi sedekah ya umume wong sugih. Sing pas-pasan ya aja memaksakan kehendak, namanya kan mastatoktum. Ngukur karo kemampuan. Lah kira-kira ngger ngukur kemampuan berarti sing dadi banyak ndoki segede ndok banyak. Sing dadi bebek ndoki segede ndok bebek. Sing dadi ayam ndoki segede ndok ayam. Sing dadi manuk dara ndoki segede ndok manuk dara, sing dadi manuk emprit ora usah memasakkan ndoki segede ndok banyak. Melas nganti dobolen. Sesuai kemam. Milih harapan dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dadi banyak. Mentale wong kajenengan, mentale wong sugih. Cita-citane kepingin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurannya paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 1.000. Banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk dara 30 berarti manuk emprit pira? Ya jaronge wong gelange besar langan dengko kabeh keke. Ali-aline sekeong-keong kalung done tekan wudel. Masa wis sedekah nggo masjid 2.000 kan isin karo wudele. Kotak infak naik dulu teng panggung 1 nun sewu. Ini asisten saya. Walaupun asisten saya sing nyemplungna duit tapi kan duitnya nyong. Ya kan penjenengan ngerti. Oke, ngapunten. Dimulai dulu dari saya. Anu ngerogosak dompet. Bu, ngerogosak dompet. Persiapan. Sing orang gawa dompet utang dingin karo sebelah. Saya sudah ketemu sarutangi. Bapak monggo ngerogosak katok. Pak Haji sarungan ra katokan ya. Saroko-roko monggo sinambi maca sholawat. Kotak infak mubeng bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi mutlak untuk bangun Masjid Al-Hikmah. Monggo kotak infak mubeng niki pun cukup
Oh iya ya Allah ceramah dewek nyambut gawe dewek iki. Enggak. Si Nabi maca salawat sallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba Maulaya salli Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Wa nilam taka Muhammad wa Abu Bakri Siddiq Khaira Siddiqi Siddiq Sayyidil khulafa Narju min fadlil maula An'im lana bi shifa Ulaya salli habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi Mubashiran bil jannah wa bil adli syaghira narju min fadlil maula aslih bihi halana ya salli ala habibikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Wa nilam dakh Muhammad Utsman ibn al-Affani Kanzal haya wal iman Wa mushtaka du'afa Narju min fadlil maula Iqdi hawaijana Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Wa nilam dakh Muhammad Firman Ali Haidara Sirah Nabiyil Wali Wa Sayyida Syurafa Narju min fadlil maula Farrij bihi hambana Ulaya salli ala habibikal Mustafa Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Salim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Sallu ala Nabi Muhammad Kotak infaknya tetap berjalan, sorbanya tetap keliling, ngajinya dilanjut kangge efisien wekdal. Fa insyaallah sesuai dengan ngendikanipun Allah, in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Dinten menika jangan sedekah arupi arto, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten mesti arupi arto, tapi saged arupi badane sehat. Sehate wala afiyah. Putra-putri soleh-solihah, tang pondok sami kerasan, ilmune putane do manfaat, keluargane punya semangat nglakoni ibadah, dipun paringi istiqomah. Niku ganti saking jang sedekah berupa uang, maka Gusti Allah untuk mangsulaken adalah keberkahan. Allahumma. Sesuai dengan janji Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabillah fi kulli
sumbulatim mi'atu habbah. Yang sedekah niku digambarkan Allah kaya dene nandur wiji siji tukule 7. Barang wis tukul 7 setiap tangkai cabange 100. 100 ping 7 sama dengan 700. Tesi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan nambah jumlah pahala kagem wong-wong sing padha seneng sedekah. Allahumma amin Allahumma. Bu, lanjut niki. Temenan. Sampai jam 2 sore. Subhanallah. Jebule wong kene mangas-mangas nemen ya. Ngaji munggahi jam 11 kurang seperempat, mudune jam loro. Aku tidak bisa membayangkan kayak ngapa dawane pahala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut nggih. Lanjut nggih. Ternyata kita goneng ibadah dino-dino lek padang lakoni salat karena mengharap syafaate Kanjeng, golet ridone Gusti. Mulane nang gone Sarah Sulamut Taufik dijelaskan kalau orang tua wafat meninggal dunia kok tesin ninggal utang, baik utang janji atau utang duit. Yang kedua ninggalaken wasiat atau nazar. Yang ketiga pernah sugih tapi sampai wafatnya belum berangkat haji, maka warisannya durung bisa dibagi. Tak ulang. Wong tuane sugih, wong tuane sugih. Sampai wafatnya ternyata durung lunga kaji. Ataupun wong tuane ora pati sugih tapi ana utang duit, utang janji. Kemudian ana sampai duwe nazar ataupun wasiat. Sampai wafatnya belum diberesi iku arane urusane wong tua. Kok ahli warisnya memaksa supaya warisannya dibagi, maka ahli warisnya sama halnya mangan duit riba. Kenapa kula ngomong begini? Anak-anak kita zaman sekarang ini ngertinya, taunya dan hanya mengerti nek wong tuane mati ya warisannya dibagi. Ana wong kene kayak gue. Anak hanya gara-gara rebutan warisan. Kalau sedulur kandung nanti tahunan ragam takon-takonan. Hanya gara-gara rebutan warisan. Kalau sedulur kandung kepapasan nang dalan plengos-plengosan. Ana wong kene kayak gue? Ana wong kene kayak gue? Mangkat wonge. Sing kaya ngapa bentukane? Kerudung ireng. Lan jenengan ngarani mumpuni. Mumpuni sing gawe ngerti. Ternyata aturan nanggone Sulamut Taufik, nek wong tuane sugih, nek wong tuane wong tuane sugih. Ternyata sampai wafatnya belum berangkat haji. Berarti ketika warisannya hendak dibagi, niku ahli warisnya harus bermusyawarah. Supaya ambil dana dari duit warisan untuk membadalkan haji. Orang tuanya terlebih dahulu, nembe warisannya bisa dibagi. Kados niku. Soale walaupun dapat warisan kathah, tapi almarhum orang tuanya masih punya sangkutan, urung diberesin dingin, maka rezeki warisan ke orang mungkin barokah. Walaupun saking akeh warisannya kena nggo 7 turunan, tapi ternyata sangkut paute almarhum wong tua durung diberesi. Turunan pertama nambah meteng bayine durung lahir warisan entek sia-sia. Karena nopo bere urung diberesi urusan sangkut paut almarhum wong tuane. Ikilah pentingnya maringi warisan anak niku dudu sertifikat tanah, dudu sertifikat rumah. Sedurunge diparingi mobil Pajero sing mewah, sedurunge diparingi sertifikat tanah, wariskanlah anak-anak kita masalah bab ilmu agama. Sayyidina Ali karramallahu wajhah titip pesan sama kita bahwa ternyata warisan orang tua terhadap anaknya pertama al-hilmu. Saya ulang, al-hilmu. Tulis. Al-hilmu. Enggak ngastop buku mboten? Mboten, betul pulpen mboten. Kebiasaan. Ora nggawa buku, ora nggawa pulpen, betone napa? HP. Lamun HP ning nggo nyoting mumpuni. Wong ora nggo ngrekam nyong kok isine nggo selfie tok. Mesti story WhatsApp nyen kebek gambare mumpuni.
Update status lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Ya wis orang gawa buku ora masalah. Sebelah kanan. Bapak nih. Assalamualaikum. Nun sewu Pak, bapakne ngastop buku mboten? Mboten, beto pulpen mboten? Niki nyong takon temenanan. Kalau niki takon serius ulang-ulang. Bapakne ngastop buku mboten? Mboten, beto pulpen mboten? Ya jangan mancing-mancing Pak. Niki takon serius. Orang gawa buku tapi gawa pulpen. Punti pulpennya? Dalam? Kejagongan. Tekan kene pikirannya orang nyandak yakin. Sing orang gawa buku, orang gawa pulpen. Gak masalah. Saya tidak ada niatan mulang tapi niat kita adalah eling kinelingan ngaten nggih Bu. Shallu ala Nabi Muhammad. Al-hilmu. Bukan al-ilmu nggih, al-ilmu mengko. Al-hilmu, arif bijaksana, ngerti posisi, ngerti penempatan. Zaman saiki bocah nembe kuliah setitik pada keminter. Tume wis kuliah, arep ngilmu belajar Belanda silakan. Belajar ilmu Cina monggo. Sing penting aja nyalah-nyalana metode pendidikan wong zaman mien. Walaupun pendidikan orang tua kita dulu gak semuanya benar, gak semuanya salah. Contoh pendidikan orang tua zaman mien. Nok, ajan jagongi bantal. Nek jagongi bantal mang kok bokong ngewud. Seindah itu didikannya wong tua kita zaman biyen. Ini bukan tahayul. Tapi ternyata kene ana bahasa kayak gue Cilacap ya kayak gue berarti bokong Cilacap karo bokong kene pada bae, Bu. Memang ketika jagongi bantal, bokongnya langsung wudunan. Wong ini bukan tahayul kok. Ini bukan mitos. Tapi orang tua kita sedang mengajarkan muqtadul hal. Saya ulang, muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Bantal memang benda, tapi kan gue istirahatnya kepala. Kepala ke bahasa Indonesia. Bahasa kerama Inggilnya mustoko, bahasa alus biasa sirah. Bahasa kerajaan kini apa? Astagfirullahaladzim. Ki nembe anak di dalam sejarah. Mubalighah dindas-ndasna karo tukang seranu karo pengajian ki nembe anak nggih. Yakin wong kerajaan tok. Kepala organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya ini kepala, orang yang paling penting di desa Kajenengan diwastani kepala des. Kepala des bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan wudel sekolah. Bahkan kita masih bisa disebut manusia merga isyana sirae. Buktinya tengah wengi Pak Lurah Kajenengan, Pak siapa asmane? Tol. Berarti jenengan ki kudu ngrewangi kula, Bu. Nyon jenengan ki kudu ngrewangi jawab hani nyong tek toledok. Lurah kita arane tol. Tol. Mungkin bisa jadi Allah memberikan iklam kepada Pak Kepala Desa dipilih dados Kepala Desa niku karena asmane sing unik tol. Tol. Tengah wengi Pak Lurah Tolhani kerawuan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Lurah Tolhani sikile buntung. Tangane astone buntung sampai meripat maaf netra buta. Ternyata tamunya disabilitas. Seketika Pak Lurah meriksanya ada tamu yang begitu, Pak Lurah langsung mempersilahkan tamunya masuk, diparingi unjukan, diparingi daharan. Malah tamu yang disabilitas niki diparingi sodakoan. Kenapa diparingi sodakoan? Karena Pak Lurah Tolhani, Lurah Kajenengan terkenal lurah yang dermawan. Anu, Lurah Tolhani, loman apa mboten? Loman apa mboten? Loman, temenan. Jajal mangko tertiteni melu nambah amplop ku apa ora. Maaf ya Lur, kelewean Lur.
Luratul Hani langsung pucet kok nambah ya amplop. Tapi beda cerita. Tengah wengi Pak Luratul Hani kerawuan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Luratul Hani sikile genep loro. Tangane genep loro. Tapi del tekan guru sirai langka. Kaya lawange tutup jebret Pak Luratul Hani mlebet kamar terus ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Tolhani karo ngendikan kepada istrinya, "Ayang Embeb." Istrinya Pak Tolhani jawab, "Iya Mas Al. Aliran listrik." Wonten dawuh napa Pak? Kayak Bu. Miki bareng yang buka kelawana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka dudu menungsa. Lah bisa nih langkah sirahe. Karena langkah sirahe enggak punya sifat basyariah berarti dudu menungsa. Lah kepala niki organ tubuh yang sangat penting lah orang langkah sirah berarti dudu menungsa. Lah bantal gue manggon istirahatnya kepala kok dijagongi bokong ngecek ora? Ngecek Bu. Cuma orang tua kita susah ngucap muk tau dolhal. Akhirnya orang tua kita cuma ngucap nok ajan jagongi bantal. Nek jagongi bantal bokong ngewud. Seindah itu didikan orang tua kita mien. Ngene wong mien 15 tahun nikah wajar. Nyatane mbiyen umure 15 tahun nikah, saiki anake wis 12 dadi wong kabeh langkah sing dadi cempek. Biyen lanang wadon bujang prawan tengah wengi nek padang wulan dolanan jonjang ngumpet, gobak sodor, dos-dosan. Biyen lanang wadon bujang prawan tengah wengi umpetan nang pekarangan bali ora meteng. Betul? Ya ora usah takon jaman seniki lah. Boro-boro bocah zaman seniki dolanan umpet-umpetan nang pekarangan, lagi nembe belajar chattingan nang WhatsApp dibalangi sarung tok be meteng. Wong mien gone didik kuwi bening, indah, pakai tasawuf. Sampai-sampai wong zaman mien ya Allah dus-dusan bareng nang kali. Mila nang wadon bujang prawan dolanan dus-dusan nang kali, gawane sarunge bapane. Sarunge bapane dibundel nggon pucuke. Melayu sekang tanggule kali butuh mak jegur kan sarungnya melembung. Cekeli nggon pucuk sarung ngisor nggone ngelangi ngenggek kayak wakating. Bila nang wadon bujang prawan wuda bareng ora ana sing pikirane ngeres. Padahal wuda bareng. Seindah itu didikan orang tua kita zaman biyen. Mulane kaya napa dinten menika kita nek kepingin golek syafaate Kanjeng Nabi. Wong tuane mondok mestine anake ya mondok. Yang sepera mondok titipaken tetap puta-puta teng pesantren. Supaya napa berkah. Anak minimal ngerti bab sholat. Bisa ndongakna karo wong tua. Karena tiang sepuh ngerti nemen. Didik anak niku bukan investasi. Tapi jeneng didik anak niku satu kewajiban. Karena rezeki saking ngarsane Gusti lan duwe anak pun arane ujian. Maka muga-muga kita sing lagi diparing ujian teng alam dunya niki. Bisa dipun paringi tetap iman Islame. Berkah dunya akhirate. Pikantuk syafaat Kanjeng Nabi amin Allahumma. Jam pinten? Jam 11. Oh, jam 11 waktu Indonesia kerajaan. Dados nang kerajaan niku jamnya mundur. Dadi kerajaan pada pinter ngene ngapusi. Domenyon cilik diapusi karo sampean Bu ya Allah. Kula pun 3 dinten dereng wangsul teng griya Ibu. Gini alhamdulillah karena Bang Toyib ya ki anu neng Toyib Bu. Sewu sangat karena memang pun 3 dinten dereng wangsul teng griya. Sampai-sampai wau daluk nambah saking Cirebon. Wingi pagi teng Indramayu sonten Indramayu dalune Cirebon langsung bablas mriki. Saking mriki kita teng Pemalang sampai dalu mangke kita teng Pemalang. Terus ngapunten sangat karena memang waktunya dipun pagi-pagi. Wau kula dugi mriki persis jam 11 Ibu. Cuma walaupun telepon kali Pak Ustadz Mas Kuri supados memulai dulu walaupun saya belum datang dimulai dulu pengajiannya supaya kalau dugi niki naik jam 10 turun jam 12 kalau naik rata-rata ceramah niku 2 jam niki mohon banyak yang tereng kalau sampaikan walaupun kalau mboten gadah ilmu orang ketang sedidik ya monggo belajar sarang-sarang Ibu. Karena kula mboten nonton niatan ceramah, kula niki namung niate belajar ngaos wong kula nggih si santri. Kula sanes putri seorang kiai dados kula mboten wantun untuk memimpin doa. Tetap samangke kula suwun para masyayikh, para guru-guru kita saged mengimami doa pengsan dinten menika. Soalnya nuwun sewu sangat niki dipun bagi-bagi wektale. Hari ini luar biasa. Inilah kami keluarga besar Mushola Baitu
Baitus Salam. Musala Baitus Salam niki luar biasa semangatnya. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita yang telah berjuang. Dan juga niki keluarga besar Ibu Silvi, sinten? Lucy, ya Ibu Lucy. Niki saking mihrab kolbi, walaupun niki alhamdulillah travelnya travel Jakarta, tapi lewat Bu Lucy samangke niatan panjenengan kan sami kepingin tindak ziarah Mekah Madinah, mudah-mudahan saged dipun ijabah dan kaleksanan diparingi rezeki ingkang barokah. Amin Allahumma. Kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat barokah, paringi putra-putri solih-solihah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Amun kontur ampun cengaremin karena sama ke klosun kanthi sangat doa dipun imai kalian Bapak Kiai. Saking kalau saya itu sedaya lepat nyaking pamunten. Terima kasih Pak Kepala Desa telah hadir langsung dan mendukung kami keluarga besar Jamiah Mushola Baitus Salam Kerajaan, keluarga besar Tanfidia Syiranahdlatul Ulama, para panitia yang telah berjuang dan berkontribusi luar biasa matur Bandung sangat. Sak bibare doa, mugi-mugi panjang pulang dengan tidak ada halangan satu apa, sakit kepanggih malih sanes majelis. Amin Allahumma. Setelah penyakit pamunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Waktu kula kembalikan kepada Pranoto Adicoro Muqasimul Auqat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Kangge acara ingkang terakhir pembacaan doa ingkang badhe dipun pimpin kalih panjenenganipun Ustadz Ma'alih. Dumateng panjenengan wekdalan panggenan dipun sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedaya para jamaah muslimin wal muslimat pengajian dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kangge menutup wontenipun pengajian niki mudah-mudahan jariah ingkang mangki niki dipun koordinir kalih panitia angsale kathah. Amin. Muga-muga ora hapada dibagi loro. Amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa liqada'i hajatina bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wal muslimina amin. Saderengipun kaula maos doa, monggo sedaya para jamaah hadirkan hati kula. Hadirkan dhateng Allah Subhanahu wa taala ati kula ben sasampunipun kawula menika memperingati pengajian Maulid Nabi hajatipun kula dunya wal akhirah makbul wal ijabah indallah amin.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa mustafa wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ta'ala ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan daimin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana wa ya ilahana antas sami'ud du'a. Ya Rabbana wa ya ilahana antas sami'ud du'a wa antas sami'ul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hinin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa taqdilana biha jami'al hajat wa taqdilana ya Allah biha jami'al hajat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma la taj'al fi majlisina hadza dhanban illa ghaffartah wa la aiban illa satartah wa la dainan illa addaitah wa la hajatan min hawaijid dunya illa qadaitaha. Allahumma Rabbana ya Allah hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wal muslimin amin. Nas'aluka bisirri suratil Fatihah wa nas'aluka bihaibati suratil Fatihah wa nas'aluka bimanzilati suratil Fatihah. Ya farijal ham ya kashifal hum ya mali abdihi afir warham wa akhiru da'wahum fiha salam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.